ana donya sawetara tumindak derek dawuh kami ayo padha golek sangu sowan mring alam pokok aja sira amung padha ketungkul mring endahing alam donya elinga marang ilahi. Dipun dereng ngantuk to nggih? Nek pun ngantuk kabeh jawab sampun ngoten remen Pak kula niku. Kuwi kalih gawe parikan. Mangan gethuk lawe gerih nek wis ngantuk ayo ndang. Wis bar. Pun bar napa dereng iki? Nggih. Tak kira wis ngantuk. Wong kene kok ora ngantuk-ngantuk iki panganane apa? Nggih ngajine ngantos jam pinten, Pak? Subuh kuwi wani pira? Ngene iki Kiai kondang kaya wong mriki lagi ngundang iki. Welingku dulurku kabeh, sampean sing teko kene dulurku wong ndera, aja ngampek dadi bebek sing mati ngelak. Mongko sak bendina ngangi sak dhuwure banyu pertinyi-inyi. Bebek yang bagaimana? Ayo jawaben. Nek iso jawab, aku kok mulai rasa mbok sangoni. Mesti ra nek jawab iya to. Ya Pak Samsul iso jawab ora iki? Mesti ra iso lho mbok MC kondang ra iso jawab. Mbah Lurah saged Mbah jawab. Bebek mati ngelak mongko bendina nglangi sak ndure banyu. Pertanyaannya bebek sing kepiye? Bebek goreng. Bebek goreng jare Bu. Bebek goreng wis elek genyeng. Bebek apes. Kuwi ngono jawabane bebek sing ora duwe karep. Nggih bebek kuwi nek ora ndek karep kaya wong urip ngeten iki lho Bu, nek ora ndek karep pengen tumindak becik. Jelas pengajian ngene iki digelar ning lapangan sifatnya untuk umum. Nek ning bejane sing teko dhisik oleh snack barang to nggih. Ganjaran dipepet dhewe nyang swarga dirasani dhewe. Ning nek ora ndek karep, lha mbok terang lintang nggone jembar ora bayar ya ora teko wong ora karep. Nggih napa mboten? Ning nek ndek karep lha mbok udan ngecepeh bledek ngampar wong sing atine karep ya tetep datang. Betul? Nah, teng mriki mulane ayo bebarengan pumpung cek urip dadi bebek sing duweni karep. Nek duwe karep niku atine wis seneng duweni karep, apa wae gak eneng barang sing abot. Mesti kabeh dijalani kanthi enteng. Kuncine nek pengen kabeh sembarang enteng, kuncine kunteng pokok rukun sembarang dadi enteng. Kunteng nek rukun mesti dadi enteng. Enak iki. Terus lagune apa neh? Biasane albummu kowe perbendaraanmu lagu ki apa wae? Aku disebut karepku nek kowe iki iso menyampaikan lagu berapa lagu. Nek aku terus leren karo ngerokok. Ini kan mantuk to. Ning ngerokok ora neng. Nun sewu kula niku kiai rada mbeling, Bu. Kula niku kadang karo ngaji ngeten ngerokok ngoten niku. Mangeling-eling, Bu, sampean bojone entes sing ngerokok napa mboten? Lah nek bapake lagi mulai kok sawah, terus misalnya lungguh nang kursi karo duwe glek sewedat cedhut ngerokok ngoten kuwi sampean aja diseneni. Hiburane bapake ya mung kuwi, paling karo nyawang sampean tok. Nyawang bojone karo udat-udut ngono kuwi. Jane kuwi ora menikmati hidup, tapi kuwi ngono mikir anak bojone ben bahagia piye ngono lho maksudku. Betul? Dadi aja kok bapake ngerokok wis mulai kesel karo-karuan nyawang bojone ora tau dandan, utange kating diem lah. Ambune PPO kabeh mulai wis kesel-kesel obone kok ndang dicongne kopi suarane malah nyanyi ngoceh teko ndi. Wong lanang mulane kapan bola-bola diuneni bojone wis lara-lara kuru-kuru mati. Wong lanang ngoten niku. Lane nek disyukuri nek bapake misale dadine pomo buruh kerja kuli bangunan apa kerja maco nek bayare iki sedina 80.000 pomo dicadong 50 ya apik to nggih.
Nah, aja kok dicadhong sakmono kok dadak nyadhong kok sakmene. Aja ngono. Disyukuri wae apa sing ana. Wong tuwek niku sosok wong wedok ngoten niku. Enak kowe ngrokok 20.000 mbok udut-udut dhewe, mbok sedot-sedot dhewe. Lah kene iki mbok cadhong 20.000 kabeh kanggo uyah, kanggo blonjo, kanggo sego apa-apa kabeh wong wedok ku. Ning dijamin wong wedok kuwi semalas-malasnya seorang istri namanya kerjaan nyuci, umbah-umbah, masak, setrika niku pasti dijalankan walaupun keadaan sakit sekalipun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten, Bu? Pak, sampean krungu? Wong wedok ya awake setengah loro ning jenenge umbah-umbah, nyapu, ngepel, masus, nyetrika mesti dilakoni senajan to rada lara-lara sithik. Nek wong lanang, halah. Nggih napa mboten, Bu? Nah, hidup wong wedok. Nek wong wedok ya lanang, wong lanang ya eneng manfaate, Bu. Sampeyan urip iki dijadikan sebuah pasangan karo pangeran. Jenenge jodoh kuwi tatanane Gusti. Gusti Allah nek wis ditata karo Gusti Allah kadang ya elek karo bagus, bagus karo ayu. Niku kadang ya dadi urung karo nek ayu karo bagus kok mesti dadi ora jamin. Sugih karo sugih ya urung karo nek dadi. Mergane bondo iku ora jamin nek tentrem kok iso bahagia uripe donya akhirat ora jaminan. Nek wis ditata karo pangeran kadang ya kadang wong cilik karo oleh wong sugih ya dadi, elek karo apik ya dadi. Ngoten niku jenenge dudu tatanane pangeran sebuah sawas, sebuah pasangan hidup. Mulane yang saat ini mempunyai pasangan hidup, bapak ibu pamane sing bojo, wong ibu-ibu bojone rapate ganteng disyukuri. Sing bapak-bapak bojone rapate ayu ya rasa cilik ati. Janjane ayu ganteng tergantung cara mensyukuri kita. Nggih napa mboten? Nah, wis lagune Joko Tingkir ngombe dawet. Joko Tingkir orang ngombe dawet. Joko Tingkir kuwi wali Jawa, dadi wali ya dadi raja. Joko Tingkir kuwi ngono kuwi Sultan Pajang pertama kali sing nglairne kabeh para masai ulama-ulama ning Jawa Timur. Aja kok manut nyanyane pelawak percil Joko Tingkir kok ngombe dawet. Ayo Joko Tingkir dadi wali ya dadi raja. Pite angkrem selikur dina bareng netes kok ora padha, ora beda sipate menungsa, ana sing becik ana sing ala, ana sing pelit ana sing lumo. Iki padane aku to suarane. Sing nglomo, engko sapa iki? Wis fales banter pisan. Menusa kuwi misale anak 5 niku padha-padha anake ngoten niku ndok pitik niku nek metu saka babone kan putih sedaya to Pak nggih. Ning bareng wis netes, eneng sing abang, eneng sing putih, eneng sing blirik, eneng sing decengger, eneng sing brondol. Itulah saudara kita. Jadi karaktere wedulure Islam iki mboten sami. Lah teng niku mulane niku kula jenengan kedah saged menerima berbagai macam perbedaan. Berbeda itu tidak masalah, yang masalah kalau kita itu membeda-bedakan. Jadi itu semua adalah tujuannya sama. Karena Allah menyebutkan inna nasa indallahi sawaun. Sesungguhnya semua manusia di hadapan Allah derajatnya adalah sama. Yang tidak sama tergantung titel takwanya. Dan takwa itu bisa diraih oleh siapa saja, bahkan miskin bodoh sekalipun bisa meraih titel yang namanya takwa. Maka dari itu orang yang takwa akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane sugih ora takwa bahaya, sugih ra salat bahaya, ayu ora takwa, ayu ra salat bahaya. Lebih baik goblok melarat elek ben si penting takwa dan salat. Betul? Urip tenang Pak, urip malah dilakoni enjoy, relax, tidak ada masalah. Sewaktu-waktu Allah memanggil kita semua standby. Ora wedi mati Pak. Anane wong urip wedi mati krana napa? Banyak masalah yang belum terselesaikan. Betul? Nah, teng riku niku. Ayo, mau tekan. Joko Tingkir ngombe dawet ya. Bapak Ibu sekalian, Bapak Ibu sampean pengen bojo ayu napa pengen elek? Bapak-bapak niki. Bares mawon, pengen bojo ayu napa pengen bojo elek? Kabeh semua berisiko. Mboten enten di bojo ayu berisiko, di bojo elek malah ganjarane akeh. Nek gak percaya ayo dirungokne tembang aku. Ora penak de bojo ayu.
wedake larang isih nganggo gincu sithik-sithik gampang cemburu ditinggal lunga garangane mebu paling menak nek bojone elek wedake murah cukup pati gapleh tinggal lunga ora eneng sing demek ngampek tuwek yo panggah elek ganjaran tok bojone elek lha piye tinggal lunga yo ora eneng sing demek ngampek tuwek yo tetep elek setiap diomong wong dipitnah wong ganjaran Bu lah bojo apik elek kuwi cara telo masakane padha karo lembenge siapa teloe dimplek-plek dikai abang-abang kaya gula abang-abang ijo-ijo asale ya padha karo telo ngene apa mboten tergantung cara mensyukuri awake dhewe pun lagu selanjutnya apa mau Joko tingkir iki Joko tingkir nah ayo sholawat bersama sholatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassala bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah menyang cepu kulaan Lombok mampir Mas Pati kulaan Bawang aja ngaku dadi wong wedok yen urung bekti karo wong lanang yen urung bekti karo wong lanang salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassala bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah mlaku-mlaku menyang Semarang kutha gedhe akeh jajane aja ngaku dadi wong lanang yen urung gedhe tanggung jawabe yen urung gedhe tanggung jawabe salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah awsana bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah sallu ala Nabi Muhammad wendinge wae digasanmu sing halus nyapa to ya ya ning masuk Pak Eko masuk Pak Eko ana donya sawetara tumindak derek dawuh kami hayo padha golek sangu sowan mring alam pokok aja sira amung padha ketungkul
mring endahing alam donya elingo marang ilahi. Biasane ngeten iki kula dalang, Pak. Kula niku ya kiai ya dalang, Pak. Kula niku napa-napa iso. Kula ya nggumun nang. Gek kula niku ora rumangsa dadi kiai. Kula niku wis kula aturne ngaji kula wau. Aku iki kiai goblok ngaji ya ora paseh. Donya ya ora gablek, rupa ya ngguru ora patek bejaji. Ini kaya ngoten kok kuatah sing undang niku kula kiai gek bolak-balik diundang teng pundi-pundi. Kuwi jane si goblok sing undang apa kula mboten jelas iki. Nggih napa mboten? Tapi ketinggalan jenengan cara wong mangan saged nampi to Pak nggih? Saged nampi nggih? Nah, teng mriki mulane kula nyuwun tulung dadi bebek sing dikarep. Soale kula nembe perdana teng Dero niki. Baru pertama kali niki teng Dero niki. Wis tak dongane muga-muga iso ndang kula meneh nggih. Allahumma. Pun sampean pengen nyajak kolaborasi wayang dakwah wonten semua niku wonten berbagai macam fasilitas. Ini hanya sebuah saran, sebuah media. Karena siar agama tanpa media seni dan budaya sulit untuk diterima. Anane kula jenengan niki iso ngraso Islam karena Islam digawa karo para wali songo lewat seni dan budaya. Budaya itu tidak bisa dipisahkan dengan agama karena bisa sah menjalankan syariat agama karena kita mempunyai budaya. Sing rawuh kuwi sing nganggo ente sing nganggo jaket, eneng sing ngasto baju koko, nek sing nganggo sarungan, nek cikuplukan, jilbaban, jarian dan lain sebagainya. Ini adalah budaya. Lha napa mungkin misalnya nindakne agama, nindakne salat terus orang sampai menggunakan budaya, mosok arep kudo, Pak. Nggih napa mboten? Tidak bisa dilepaskan. Mulane banyak kata orang, aliran-aliran di luar sana mengatakan jare jaro kubur kuwi jare musyrik. Selamatan jare bid'ah. Hormat bendera iki jare ya musyrik. Kuwi ngono wong sing ngajine ora tekan dunung ati, isine mung pinter ndongeng, nulis lan maca. Jare ngendikane Gus Dur kan ngoten niku to. Mulane sing ati-ati monggo bebarengan nyinau filosofi budayane nenek moyang kita. Awak dhewe wong Jaya harus mempunyai jati diri sing jelas. Cara awak dhewe ndek masakan ngoten niku kudu masakan kudu jelas. Dadi ala sing takdol niki ala yang kita rasakan menune napa? Misalnya wong Dero niku nek kudune biasanya sego pecel apa gudeg Jogja niku kudu ceco apa gado-gado. Nek sampean buka warung terus masakan Padang didol ning wong Dero kene ya ora patek gelem nuku. Nggih napa mboten? Karena tidak sesuai dengan yang dikonsumsi. Maksud aku ngoten lho. Paham to nggih niki? Nah, awake dhewe budayane wong Jawa cara ngajine ya wong Jawa ngeten iki. Aja kemenyek sosok ngento-ento nggo budaya liya bareng budayane dhewe didaku wong liya ora trima. Lah cara ngajine ngeten iki kon ngamal miturut budayane dhewe-dhewe dadi seniman besok swargane ya dadi seniman iki mung kanggo sarana. Soale nek mboten liwat seni budaya kula jenengan dereng karuan nek pun ngrasuk Islam. Mulane aja sok munafik. Rada semeken pinter saidik kabeh disalahne tinggalane mbah-mbah. Mongko iki napa niku budaya niku sing perlu napa diuri-uri. Soalnya sebuah bangsa yang besar karena yang bisa melestarikan budaya nenek moyangnya. Kurang apa budayane mbah-mbahe, cerdasé kurang apa. Tinggalane mbahe niku apik kabeh, ben sregep karepe ben slamet donya akhirat, kon ngukeh-ngukeni sedekah. Sedekah bentuke diento-ento karo mbah-mbahe digawe wujud slametan. Ambeng kuwi diento-ento ning sing wujude apem, maknane amale aja ngampe mlempem. Terus diwujudake buceng, carane sego dicicak ning kukusan, isor jebor, pucuke kan lincip ngoten to nggih. Karane tupeng iki ditunggu kupeng, maksudnya ditunggu kupeng kuwi nek sinunggu paling ora ning wong 10 jak ndonga apa wong 40, padha wae karo mandine dungane wali siji. Terus bar iku golong niku ben nyawi gumolong, gedang setangkep niku lambange Sayyidah Fatimah. Gedang emas apa gedang raja, mulane mbah-mbah dhewe nek ngarani slametan mbok ngirim luwur. No itu nek gedange ora gedang raja jare mbah-mbah ora munggah rasul. Ora ngoten to Mbah Yai. Nah, ngoten niku mulane slametane wong Jawa mesti rata-rata kan gedang raja to nggih. Soale gedang emas niku kangelan niku maknane wonten. Nah, filosofi kejawen ngaten niku mboten ngoyo-woro mbah-mbahe. Misale diwujudake samu bareng enggak coba jecikan nek arep duweni kagungan gayuan tujuan apa wae kon gawe cok bakal. Tujuane mbacok oleh arep bakal.
kon gawe takir ben dadi tatake pikir, simbole enek sing kon nganggo dong ngandung kon andedonga saben rina saben wengine. Dong ringin sipate ben oleh pengayoman. Ringin niku nek ampun lemu kan iso ngayomi. Tujuane ben oleh pengayoman sing gawe urip. Godhong tebu ben dadi antepe kalbu. Janur niku raja anuron maksane bejo nampa nur niku wahyu. Maksudnya niku kabeh mawa filosofi sedaya mboten tensi lepas dari napa dari filosofi. Ning bocah saiki ora gelem nyinau babakan niku. Mulane kabeh padha gudel bingung. Mbah-mbah gawe tradisi nek wis dadi wong Islam ning tanah Jawa, nek dadi nganten niku wis tafa'ul karo Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi Adam pethoke Siti Hawa ning Bukit Sofa dan Marwah, kepethoke ditengeri tugu jenenge Jabal Rahmat. Nggih napa mboten? Lah tindak kaji ora tilik nang Jabal Rahmat ora sah kajine. Lah karo wong Jawa digawe ilo-ilo, digawe tafaul, pethoke ning Bukit Sofa dan Marwah. Bukit loro digambarake kembar mayang sak kembaran. Mulane bukit loro ki eneng sisine ya uler ya manuk, ngoten to nggih. Nah, kepethoke nganten lanang karo wedok ibarate Nabi Adam karo Siti Hawa, kepethuk kuwi mbalang jumroh, balang krikil tujuane balang iblis utawa balang setan. Wong Jawa mbah-mbah ora kulang cara, dadi nganten anyar wong lanang karo wedok balang gantal isine jero takir, isine napa niku jambe suruh sak isine ra ngoten to nggih. Jambe suruh ki maknane cara ilmu pewayangane Janaka karo Kresna ki megrunyang begawan Padmanaba. Lamun godhong sinuruh ki lamun ginugut rasane padha. Dadi nek wis jejojohan kuwi bungah susah abot menteng kon lakoni wong loro apapun resikonya. Lah terus dienekake prosesi si jenenge diwacane sholawat badriyah, sholawat badar. Sholawat badar ki sholawat kanggo mangkat perang. Dadi manten kuwi asline mangkat perang, Bu. Nek ora ngati-ngati lah, balange jubrah ki balang setan, mulane nganten lanang karo wedok, ngati-ngati anake nek dadi nganten pangke dieling-eling. Leh balang aja ngampe kliwat. Nek nglantek kliwat bahaya aku soalnya kuwi balang setan. Nek kliwat iso ora dadi ngantene. Nggih Mbak Yai niki tenan iki. Penting iki. Ayo wetoke serius. Lah nek ra ngono wong iki ora mudeng tenan. Nek ngene kan malih paham to nggih. Lah terus karo wong Jawa duwe budaya dienekne gending kebo giro gandes luwes. Kebo giro manane kebo edan. Dadi kebo iki ben ngerti manut waleran dituntun karo wong tuane, dituntun karo jarik sinjang to watu. Tuntune maksudnya ben nuntun dalan soalnya kuwi bocah edan, kebo edan. Diiringi sholawat badar, sholawat mangkat perang. Mulane ora sembarangan dadi nganten niku. Mulane falsafahe wong cek biyen aja seneng-seneng dadi aja seneng dadi manten ning aja seneng-seneng dadi manten. Maksudnya dadi nganten cukup pisan wae aja bolak-balik dadi nganten ngoten maksude. Babain, paham to nggih niki? Pun lagu selanjutnya, lagune apa Mas? Podong ora. Gala-gala. Ya wis gala-gala, tak deloke jam pira? Kula wau minggah jam pinten, Pak? Iki sore lagi teko kopi kurung tek wis karo panitiane diunggah nih, wis ora kober leren blas. Kula niku ngaji nek cara sampean nggih. Ngeten iki kula ora jamin, Pak. Sampean ngundang mubalik saka luar kota bahkan berjuta-juta biayane aku ora jamin nek wong ndero iki bar ngundang mubalik saka luar dadi apik-apik wong iman kabeh salat kabeh Allah mbel gedes. Ora jamin aku. Marahe kuwi nggih niku napa ora dadi bebek sing ora duwe karep. Padahal nek kene Magetan kan luwih cedhak to nggih. Wis cedhak gak aku yo kiai murah. Maksudnya barang murah, tembung murah ora mesti nek elek, Pak. Tur tembung larang urung mesti nek apik. Contone murah sandang pangan elek napa apik? Apik to nggih pi barang tembung murah. Lah nek larang urung karo nek apik, larang udan apik kok elek. Elek iki. Tembung larang. Lah teng riku mlane kita kembalikan kepada niat. Wong nek ndek niat ndur karep ape wis to ora kurang dalan. Sapa ngerti nek karena ucapan saya kalau iso menyampaikan napa tausiah niki lewat seni dan budaya. Pertama, ukhuwah Islamiyah, kedua ukhuwah Basariyah, ukhuwah Watoniyah. Niki semuanya lengkap untuk penjenengan sami. Soalnya cara ngaji kula, ngaji ki ya kudu lucu, kudu bermutu. Misalnya lucu tok ora bermutu ya ora payu. Betul? Nah, wis iki. Lagune apa mamu? Gala-gala, ya wis ora apa-apa sasake ngelagu gala-gala kuwi arek asolone ya kenek, arek ganjel tok, hake ya kenek. Wong kuwi budaya.
budaya ini mboten karom, mboten bid'ah, tapi itu pelestarian budaya. Tujuan kula siar agama tapi tanpa ninggal nih budaya. Agama maju, budaya yo tetep lestari. Sing nyadran yo tetep nyadran, sing penting niate ora kleru. Sing jaro kubur tetep jaro kubur, sing napa niku sing keduk beji yo tetep dilanjuti ben istiqomah kuwi tandha syukure yang pangeran. Enekne bedah bumi yang dawan niku tergantung pada niate. Niku berarti diwujudake slametan. Slametan iki bentuke sedekah wong kuno dhisik dituntuni. Kowe nek ora kelep slametan berarti ora kerep sedekah. Tujuane tasodaqatul tanfaul bala. Sedekah iki pertama kanggo nolak bala, ping pindho kanggo menjemput rezeki kita yang akan datang. Mulane wong kuwi nek ora tau slametan berarti ora tau sedekah. Slametan wis dientok-entok kaya ngoten niku lho. Nggih napa mboten? Lah wong saiki mu slametan padha ora sudi kok arep slamet dalane kok lek ndi ayo pikiran. Masuk. Nggih napa mboten? Ya slamet ora ragat. Kurang apa slamete dongane slametan ambeng slametan rasane dibandingi masakan Padang enak berkat, Pak. Nggih napa mboten? Apa meneh slametan nek metil ning sawah. Iya, rasane masuk kula eling nek cilik ini kok. Bos diundang selamatan metil pari ning sawan. Mbah-mbah gawe tuntunan apik. Mulane mbah-mbah dek biyen gedhe syukure kalau rezekine pangeran mangan wae upos tok mletik ning gendero bledu ning ditubruk dimplokne apa. Masane napa sangka syukure karo nek gua sego berarti dosa gua rezekine pangeran. Nggih napa mboten? Kuwi mbah-mbah ngoten niku. Bocah saiki mau ora aja meneh kok upo dijupuk. Barangne roti larang-larang dodo mentok ati gletak wong digawe mantu dienggo sadukan kalau ngidul. Kaya ngono ati ora kuwalet bangeten. Mbah-mbah ini gawe tuntunan nek pengen slamet, donya akhirat okehno sedekah, okeh-okehno slametan. Lah, sapa sing kulino mangan ambengi slametan, insyaallah slamet donya akhirat. Allahumma amin. Teng mriki niku lho, mulane si sregep slametan nggih. Nah, niku kanggo tolak balak, kanggo mapak rezekine yang akan datang. Mbah-mbah wis gawe tuntunan, misale 3 ngerak teko udan kuwi wis slametan. Mengko arep lekas sawah slametan neh. Sawah kuwi wis daruluku wis dadi ler-leren arep tandur slametan neh. Lah kaya ngene pari wis karo rada kuning semburat kae ijek dipetil ning sawah slametan neh, sore slametan, esuk slametan neh. Pari wis dipepe karep munggah lumbung slametan neh. Lah bolak-balik slametan kok ora slamet ki ya ora masuk akal. Nggih napa mboten? Kek wong saiki malah dihindari yang namanya slametan. Lan sing apik slametan niku kudu ngundang tangga teparo. Nek panen pari tandha syukure yang pangeran, kuwi syukure yang ngasile bumi. Maksudnya nyuwune ora nyong bumi tapi nyuwune yang pangeran. Sampeyan jaro kubur piye carane ben gak musyrik? Sampeyan nek jaro kubur niku ben ora musyrik sowan yang alam kubur, sampeyan yang makom. Ketimbang ndongakne wong tuane kuwi sangka dodoan luwih becik kowe teko karo sekaliku muka sabah nek kowe besok bakal dadi ahli kubur. Lah wong sing ra nate teko kuburan gak nate maca donga kubur, besok kowe nek ning alam kubur seolah-olah orang yang di alam kubur ki menganggap kamu orang asing, ora tahu dikenal. Nggih napa mboten? Nah, mulane dibiasakan seperti ini. Ayo kembali kepada aliran Nadiah. Awake dhewe kula jenengan ya tukang tahlil, tukang manakib, tukang sholawatan, tukang berjanji, tukang slametan, tukang nyumbang wong mantu. Niki amalane wong NU sedaya. Dadose niku bukan organi yang terlarang. Loro ngeten iki kan organisasi ngeten iki. Indonesia iki urane wong NU jebak Pak ta omong. Nggih napa mboten? Aku yakin Indonesia urane wong NU jebak Pak. Kaya ngeten iki perjuangane wong NU mboten karo-karan. Banser niki coba mang bayangne. Biasanya ciri-cirine wong korupsi kan biasanya san duwe seragam lho. Sing seragam ora iso korupsi ya ngur banser tok iki. Dikorupsi apa wong arep korupsi malah urunan. Remuk-remuk pokoke. Lha kaya ngono kok yang swarga ya bangeten. Mulane dheweke mandi dongane niku wau. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Wah sing macem-macem karo NU dikenal seantero dunia 49 negara mengakui keampuhan Mbah Hasyim Ngasari. Kaya ngoten niku mulane sing coba-coba menghancurkan NU mesti senjata makan tuan. Betul? Nah, kaya ngoten niku. Wis ayo bangga dadi wong NU. Bapake NU ibune muslimat. Kakange Ansor adike Fatayat, adike Fatayat. Talilane saben malam Jumat bubar talilan mesti nggawa rahmat. Aja kok berkat.
dadi NU paling nikmat bubar tali lan mesti nggawa berkat. Berkat kuwi malih nikmat, soalnya berkat wis mambu umbul donga. Mulane nek pengen slamet serka mangan ambeng slametan kuwi. Aja sok semeken awake dhewe wis diakui dadi wong Jawa ya syukur kurang apa nikmate. Lah kuwi tandane nek pengen slamet kuncine sregep akeh-akehi slametan berarti akeh-akeh syukure. Tor wong sing akeh syukur akeh sedekah iku gak ning ceritane wong ahli sedekah niku kok bakal melarat 17 mboten enten. Anane melarat kuwi ra kan salah niate. Mulane nek jurus kula rata-rata kiai sanes kula niku kon sregep sedekah iki sedekah sithik ora masalah sing penting ikhlas rek ngoten to nggih. Ning nek kula mboten cara kula. Kowe nek duwe bondo sedekah sing akeh ora ikhlas ora masalah. Aneh to niki. Soale ikhlas sing sak temene ikhlas ki ora ngerti awake dhewe mung pangeran sing mirsani. Inna rabbaka labil misab sak temene Allah mengawasi saben niate menungso. Dadi sing ngerti ikhlas urane iki namung pangeran. Lha kula jenengan iki menak nang ngomong lambene ikhlas akeh, ikhlas aku kuwi lambe. Ora karuan ikhlas sing hakiki. Wong kadang wong gelem jariah, gelem ngamal, kadang ganyi sak nggon-nggon. Dadak kon nulis, kon nyiarne. Lha ikhlasnya di mana? Nggih napa mboten? Lah mlane si ikhlas kuwi sak temene ikhlas, tapi suatu saat nek kowe kapan eling-eling donya kuwi ra langgeng, sesuk iki karo berapa jam lagi nasib kita tidak tahu. Hari ini dengan besok nasib kita tidak tahu, rezeki pun tidak sama. Mulane ndek bondo, ayo berusaha ben ikhlas piye carane? Kapan di rezeki ndang sedekah. Sedekah ora kudu kok nganggo bondo donya, sedekah ya cukup nganggo ucapane, tenagane sing ora ason wis lain macam-macam bentuke sedekah niku. Lah teng ngriki lah mulane sak wanci-wanci kula jenengan pinti nimbalan kersane Allah niku sudah standby jila. Itulah yang akan membela kita nanti ketika kita di hadapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo mau lagune apa wisan? Gala-gala. Aku ngampe lali kurang rokok aku iki. Oke, Bapak Ibu sekalian, inilah lewat seni dan budaya saatnya yang muda bicara agama gala-gala ye. Kini ku telah kembali lantunkan solawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya. Kini ku telah kembali lantunkan solawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-gala-galanya. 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 Ku rindu teladanmu ketika berdakwah, ku rasakan nikmat ceria. Ku rindu akhlakmu ketika bersua,
busuk ketika umat merajuk. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi ketika umat bersedih. Kini ku telah kembali lantunkan sholawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Ku rindu teladanmu ketika berdakwah, ku rasakan nikmat ceria. Ku rindu akhlakmu ketika bersua, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk ketika umat merajuk. Ku rindu bagaimana engkau mengasihi ketika umat bersedih. Kini ku telah kembali lantunkan sholawat Nabi, mengharapkan syafaatmu nanti. Lama sudah ku menanti syafaat Nabi, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Gala-gala berang iso. Jadi alangkah baiknya nek dimodernkan. Wis neng origine telu apa loro wis semakin harmonis. Pokoknya bisa menyampaikan yang terbaik. Kuncinya nek pengen maju rebanane ojo kulino nompo panjer. Dileng-eleng nggih. Soalnya banjir niku bahaya niku duit sing subat. Kula niku ngalami pas zaman corona niku Masya Allah. Kula jenengan siapa orang yang tidak tahu dengan ancaman wabah taun yang namanya corona. Tapi karena itu sudah dinas di dalam Al-Quran bahwa corona akan berdampingan dengan kita. Bahkan penyanyi bimbo, penyanyi religi niku sudah nyanyi tahun 80 menyanyikan lagu corona akan berdampingan dengan kita. Berarti betul-betul dia niku akan tahu sebelum terjadi. Karena seorang bimbo itu juga penyanyi yang sangat religi. Mula saking menika mboten ngira kula lan yang sami kenapa masih diberi kesempatan hidup sampai sekarang. Nah itu kemungkinan Allah masih memberi kesempatan hidup ini entah karena sedekah kita, karena perjuangan kita,
karena jerih payah kita dalam menempuh hidup ini sehingga lolos dengan segala cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak-ibu sekalian, wong urip iki tiada satupun yang lepas dari ujian dan cobaan dari Allah. Kira-kira napa wonten wong urip si tanpa nampa ujian utawi cobaan, kabeh padha mikir butuh, kabeh padha mikir ekonomi. Nggih napa mboten? Nek gaten mikir butuh, mikir ekonomi, urip isine mung materi dan materi. Titik-titik golek duit, titik-titik urusane rezeki, titik-titik upah, titik-titik bayar. Pasti akan salah tujuan kita. Karena nopo? Perkara materi niku dibahas ngampe elek. Babakan rezeki jek luwih sugih Gusti. Mulane rasa grebek perkara rezeki, yang penting sampaikan yang terbaik dalam hidup ini. Dadi wong urip sak temene urip. Jadi mempersembahkan yang terbaik sak padane urip, mempersembahkan yang terbaik nang ngersani sing gawe urip. Wong urip rasa biji sak padane urip, sing biji wong urip cukup sing gawe urip. Beres to nggih? Dadi masalah donga teko ora, apik elek ora, kuwi urusane pangeran, ora urusane manungsa, kuwi kudu pangkate awake dhewe. Si penting berusaha, ayo dadi wong sing apik. Pangeran iki gak butuh wong sugih, pangeran gak butuh wong pinter. Butuh pangeran sesuai kalau dawuh Allah, wa ma khalaqul jinna wal insan illa liya'budun. Ingsun ra bakal nyipta jin kalawan manusa kejaba mung kon ibadah manembah marang ingsun. Dadi manembah kuwi harga mati. Mulane kula pun matur, sugih ora salat bahaya, melarat ora salat apa neh luwih bahaya, ayu ora salat bahaya. Ganteng ora salat cilaka, sing apik elek ben, melarat ben. Si penting nindakne dawuh Gusti Allah yaitu menjalankan salat 5 waktu. Allahumma yes, luar biasa. Lagune iki si tampil beda ben ora kaya napa niku. Ben ora dieling-eling ya iki mau aja kulino nampa panjer. Terus latihan suatu bentuk doa. Ning nek bolak-balik kulino nampa panjer, yang penting kita berkarya. Hidup ini adalah perjuangan. Hidup ini bukan secara kebetulan, tapi sebuah perjalanan dan sebuah pilihan. Tinggal kalian cara memilih itu yang baik apa yang benar, yang hak apa yang batil. Kalau sampai salah sekalian memilih, maka akan sesat hidup kita. Maka dari itu syukuri apa yang ada. Siti paring profesi jadi seniman sholawat, syukurono pasingono. Lewat sholawatmu insya Allah jadi ahli swarga. Allahumma alhamdulillah. Ya tengriki niku. Lagunya tampil beda ini. Untukmu yang duduk sambil diskusi, untukmu yang biasa bersafari di sana di gedung DPR, wakil rakyat kumpulan orang hebat, bukan kumpulan teman-teman dekat. Apalagi sanak famili. Di hati dan lidahmu kami berharap suara kami sampaikan dan dengarkan. Terus apa kae? Lali aku. Ngono kuwi aku mikir, ngomong iki spontanitas aku kudu eling-eling. Suara kami tolong dengar dan sampaikan. Jangan bicara yang lantang, jangan hanya diam. Ayo nyanyi wakil rakyat. Wakil rakyat seharusnya merakyat. Jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu setuju. Niku lagune Iwan Fals niku. Wah, lagune apik-apik mengingatkan kepada kita kenek damel sarana napa niku mukasabah, sarana introspeksi diri, sehingga dalam hidup ini kita selalu mukasabah. Saged napa istilah iso introspeksi diri awake dhewe, karena cobaan Allah berbagai macam. Nek kula jenengan gak diwujud diberi rezeki yang melimpah ruah yang namanya harta benda,
maka paling tidak Allah memberikan kepada kita sebuah kesehatan. Wong niku si penting awake sehat, masih ada kesempatan hidup, anak bojone rumah tanggane tentrem kabeh, besok wayahe nyadong anak sekolah ini yo eneng, wayah ngliwet daringane yo eneng. Niku mawon urip pun disyukuri kepenak uripne dilakoni kanthi santai. Contone akeh wong melarat si bahagia nggih mboten kurang, nggih napa mboten? Lan wong sugih pirang-pirang bondone akeh ora bahagia ya mboten kurang nggih kathah contone. Wong contone nggen kula ora wong cilik, Bu. Bojone niku si wedok niku sinden kondang, si lanang anggota dewan. Donyane tumpuk undung ning mati gantung. Masalahnya apa? Donya ora jaminan. Maka semakin banyak harta bendanya, semakin lupa ibadahnya. Lebih baik wong melarat ritek, wong melarat niku ladang amal semakin luas. Wong niku nek melarat pengajian yo akeh tekone soalnya metune wektune ora koken kanggo urusan donya. Nggih napa mboten? Wong niku nek melarat, tanggane mantu ya iso rewang sak rampunge. Nggih napa mboten? Wong niku nek melarat, tanggane kepaten iso nglayat teko dhisik, nggih napa mboten? Tanggane slametan ya iso datang, nggih napa mboten? Lah nek sugih, nek wong melarat iki kanggo sasarane wong sing sugih. Wong sugih nek arep mantu ngono. Alah, wong sing melarat-melarat iki nggo sasaran dhisik. Kon junjungi boto, ngangkat pawon, gawe nggon peceren, nggon isah-isahan. Nggih napa mboten? Niki bukti, Pak. Apa meneh biasane si sugih kuwi tekone keri mececek maido. Nang kene yo neng. Wonge teko. YouTuber ke syutingan si teko kuwi. Wonge lanang apa wedok? Wedok ketoke. Jilbabe apa rupane? Potonen ngono. Mbon sugih melarat itu adalah ujian, Bapak Ibu sekalian. Kula jenengan iki mastani hanya menawi melihat subur itu di ladang orang lain. Sesungguhnya orang lain saudara kita sama menjalani ujian, menjalani ujiannya masing-masing. Si penting ayo bebarengan uripe saling memayu-hayu ning bawana, rasa meri kono lan kene, profesi apa wae disyukuri nek diniati amardotillah, golek ridani Gusti Allah. Profesi apapun iso dikanggo gayuh sarana, gayuh swargane Gusti. Enak to nggih. Dadi urip iki wis penak ora eneng urip biasane. Anane urip iki susah niku digawe-gawe dhewe. Lah aja ngampek sing subur ki nafsune kudu disuburake imane sehingga nafsu iso dikendalikan oleh iman, sehingga orang hidup bisa mengukur kekuatan antara kemauan dan kemampuan. Niku nek sing subur nafsune ora iso ngukur antara kemampuan dan kemauan. Rata-rata mburu nafsu, pamane ning dalan kecelakaan pengene yo menang dhewe, salah bener pengene yo menang dhewe. Ngoten niku orang yang subur nafsunya. Tapi orang yang subur imannya justru iman nafsu itu dikendalikan oleh iman. Insya Allah orang-orang yang seperti itu akan diselamatkan. Ngoten lho maksudnya. Pun ngantuk napa dereng, Bu? Halo. Halo, jam berapa ya? Jam setengah 11. Luweh jam 11 kurang 26 menit. Mengke ngajine ngantos jam 11 ngoten nggih? 7. Eleng-eleng Kanjeng Nabi dawuh samo barang kuwi ora kena melampaui batas. Wong mangan kuwi nek kokan mangan weteng kemelkaren, nek ora mangan ya kaliren ra ngoten to nggih. Nah, wong turu kuwi nek ora turu ya nglentuke mari penyakit, nek kokan turu ya bahaya. Nggih napa mboten? Maka dari itu sebaiknya segala sesuatu yang sedang-sedang saja. Mungkin ngantos dugi jam 11 nggih. Si penting tetep mboten ngantuk nggih. Oke, setuju. Ayo, iki pertama sing badhe kula sampaikan tentang adab lebih tinggi daripada ilmu. Adik-adikku yang saya cintai, elingo sekali kamu menyakiti hati ibumu, maka surga bukan milikmu. Bahaya nih. Ayo adik-adik iki dirungokne. Sampean gedemu sakmono kuwi, ngrasakne banyu susune ibumu kuwi ora bayar gratis. Lantaran ibumu karena kehendaknya Allah. Sekolahmu gak ngerti maca, gak ngerti tulis, ra iso ngaji, diragati wong tuamu ora ketang direwangi kerja matun, kerja macul, kerja tandur, semuanya demi anak dijalankan. Nggih napa mboten? Dereng masalah loromu, kowe loro wong tuwek bingung lek golekne tombo, paribasane adem panas bingung lek golek mixagrip, golek ultrapu dan lain sebagainya. Ora cunggah gawe nyang dokter, karo dokter ditantang biayanya sekian, Bu, tidak peduli apapun resikonya, dijalankan semuanya demi anak. Nggih napa mboten? Maka anak dan orang tua tidak ada kata mantan, semuanya abadi.
Walaupun kalian merantau ke seberang lautan sekalipun, kalian merantau ke langit sekalipun, maka doa ibu akan selalu lebih dari ngaras ke langit sana, akan selalu menyertai kalian. Betul? Maka dari itu jangan pernah kalian menyakiti hati ibumu. Kata Rasul, bilang ah saja kepada ibu, itu akan berdosa. Maka dari itu hati-hatilah, karena kita tidak tahu ilmunya sehingga lupa sampai berani dan durhaka kepada orang tua. Coba Bapak Ibu sekalian, pernah Kanjeng Nabi dawuh ketika Isra pun Kanjeng Nabi melihat di alam neraka itu sebagian besar penghuninya adalah kaum Hawa. Tapi yang perlu diingat ibu-ibu sekalian, kula pengen takon, sing rawuh neng lapangan ndero niki enek kira-kira sing lahir saka lemah bengkah? Enek si lahir kira-kira saka ambrol, saka watu pecah? Tidak ada. Semua dilahirkan dari rahim ibu kita masing-masing. Betul? Nah, betapa susahnya ketika mengandung kita semua. Dan bagi anak-anak sekarang yang masih mempunyai orang tua masih hidup, maka ladang amal kalian semakin luas. Karena kata Rasul, ridho fi ridhol walidain wa suktulai fi suktil walidain. Ridhonya Allah juga ridho orang tuamu, murka Allah juga murka orang tuamu. Maka wong Jawa bilang, ucapane wong tua kuwi lir kadya sabda pendhita ratu. Ucapane wong tua kuwi kaya sabdane Kanjeng Nabi, kaya sabdane Gusti Allah. Mulane ucapane wong tua ya ucapane pangeran, nesune wong tua ya nesune pangeran. Mulane sampean berbakti kepada orang tua padha karo berbakti kepada pangeran. Nggih napa mboten? Nah, teng mriki niki mulane aja ngampek dadi anak-anak si kualat kaya jambu mente. Terus ada seorang ibu walaupun ahli neraka pada kelak hari nanti, tapi seorang ibu itu banyak menjadi ibu, menjadi seorang pembohong, tapi dijamin masuk surga. Siapa dia? Adalah ibumu. Nek gak percaya Bu, sampean iki biasane tukang ngapusi anake mesti ibu-ibu yang pertama. Nggih napa mboten Bu? Wong akeh ibu-ibu sosoke anake ben dadi bocah sing apik. Aja dolan rono, aja keluyuran ning wong edan. Ngapusi napa mboten? Padahal ora ning wong edan. Ngapusi napa mboten? Ngapusi. Lah kadang sosok ngoten lho. Ibune wong tuane goreng masak, goreng iwak apa goreng gereh ngoten. Anake mesti celuki kabeh. Ayo nduk, rene mangan kabeh. Bareng wis dipangan entek ngamek, anake ning sira rada cerdas saiki. Lah ibu mangan apa wong lawe wis entek. Ibu ora doyan gereh, ibu wis wareg. Ngapusi apa ora kuwi? Ngapusi. Dia seorang pembohong tapi semuanya demi anak. Nggih napa mboten? Wong tuwa kuwi nek anake mangan wareg, wong tuwa melu wareg senajan to luwe rita. Nggih napa nggih? Nah, ini yang harus kita pelajari anak-anak sekarang niki. Ije eneh kaya ngono. Wong tuweke lek nyekolahne anake gak karu-karuan polahe. Tempone wis dadi pejabat, tempone wis dadi pegawai, bayare dhuwur. Kaya ngene arep kirim dhuwit e ndak tak tekok nyambuke. Duwe dit ora Bu lek ngono. Wong tuane ya tetep cek ngapusi neh. Ora usah mikir kirim dhuwit, ditabung wae, dicelengi besok kanggo masa depane. Neng omah ibuke cek ndek dhuwit akeh. Padahal neng omah ya usum sumbangan, sawahe bero, sapine ra kopen, gitu apa mboten? Lah setiap hari kamu komunikasi dengan teman sekantormu sejawatmu kabeh setiap hari mes callan, video callan, saring komunikasi. Kabeh semuanya temannya selalu dihubungi. Neng wong tuane ra tau mbok urusi. Saat ini wong tuamu neng groi lagi ngopo kowe ra nate peduli. Lah ini yang akan dosa besar. Walaupun kalian ahli jaroh sekalipun, ahli ke Mekah sekalipun, tapi orang tuamu kamu tinggalkan, maka jangan mimpi kalian akan selamat dunia akhirat. Betul? Halo, dieling-eling adik-adik saya, anak-anak saya ini perlu diketahui. Sekali saja kamu menyakiti hati ibu, maka surga bukan menjadi milikmu. Maka kalau bisa jadilah anak yang utama. Nek ora iso gawe seneng hatimu memuliakan orang tuamu, paling ora gawenen seneng atine. Betul? Kuwi ora bayar gratis ya. Ngucap sak ngucap sing apik, sing utama, tingkah laku sak tingkah laku padha-padha ngucape, timbang ngucap karo wong tua sing elek kan yo ngucap sing apik to nggih. Nah, to padha-padha tumindake timbang tumindak karo wong tuwa sing elek luwih becik tumindak sing apik, wong padha gerake, padha polahe, nggih napa mboten? Ngucap juga sama-sama mengeluarkan tenaga dan energi. Lah, disitulah agar hidup ini selalu setiap saat napas kita, ucapan kita
tingkah laku kita selalu bermanfaat untuk orang lain. Kata Nabi, khairunas anfa'uhum linas. Jadi wong tua kuwi nek oleh pembalasan dari anak. Wong tua ora nek harapan sama sekali pengen pamrih. Weh anakku tak sekolah ngene-ngene besok sapa ngerti. Nek besok dadi pegawai wis oleh bayar dhuwur sedina lagi ditandung 500. Apa sesasi pisan ya lumayan. Apakah ada orang tua mempunyai pamrih seperti itu? Enten napa mboten, Bu? Tidak mungkin. Wong anake lho mbok wis dadi kapolsek ning kono to. Lah mbok dadi kapolda ning Papua ngono. Ora enek wong tua kok nekoni gajimu pira ndang kirimono. Ora neng critane, Pak. Nggih napa mboten? Kula niki lho sampun ngalami. Anak kula niku kepala bank swasta, Pak. Kula mboten nate kok nekoni bayarmu pira nang. Mboten nate lho. Nek gelem ya kirimono, ora gelem aku tak golek dhewe aku ya ngono. Wong bocah saiki ya ngono kuwi lho. Terus sakniki sing luwih parah mulai ada satu lagi. Wong tuweke lho ngopeni anakmu ora karo-karan polahe. Mengkis esuk digawe tekan sore, sore tekan esuk. Sikil digawe sirah digawe sikil. Lha kaya ngono kuwi masyaallah. Kadang eneng sok-soke karo wong tuweke padha getak-getak padha wani. Saiki zaman saiki anak berilmu tinggi tapi tidak mempunyai adab. Antara murid karo guru, wong tua karo anak ora neng bedane. Nggih napa mboten? Takdimnya enggak ada sama sekali. Disitulah hancurnya akidah umat Islam niki. Mulane kula lanjang sami sing saat ini masih mempunyai orang tua yang masih hidup, itu orang sing bejo kemayangan, Pak. Masih ada kesempatan untuk membalas budi. Dan jasa seorang ibu itu, seorang orang tua niku bagaikan kalian dibeset kulit dagingnya kanggo ngijoli jasane wong tomo ora bakal bisa menempuh, ora bakal kemput. Disitulah jasa seorang tua niku. Maka lagu ini Bang Iwan, ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah, seperti udara kasih yang engkau berikan, tak mampu ku membalas. Ibu, ibu, ingin ku dekap dan menangis di pangkuanmu sampai aku tertidur bagai masa kecil dulu. Lalu doa-doa baluri di seluruh tubuhku, dengan apa membalas. Ibu, ibu, luar biasa. Niki lagune Bang Iwan niki ketoke norak, Pak. Tapi hikmahnya luar biasa untuk sarana mukasabah, introspeksi pada diri kita sendiri. Maka doa yang paling munajat, yang paling abdul tiada lain melainkan doa dari doa ibumu juga. Ini kira selagune apa gini? Mainake lagune lagu anu kowe sing viral ki lagune pengamen Pak Slamet, pengamen viral kae iso ra kowe? Tambal ban ya neng terus umpama. Ya jare iso apa ra kowe? Iki aneh-aneh kowe. Umpama gak ngono. Aku ra wedi dosa. Kuwi lan lagune Pak Slamet, lagu beda. Ya wong iki lagune religi, nek nggur teru-teru kowe pinter tukang jiplak. Siapa yang kudu mempunyai karya sendiri, jangan jadi orang lain gitu maksud aku, paham? Minum dulu. Oh, ini dereng enten setengah, pokoknya pun setengah wis tandane. Umpama ora ana wong tuwa, kita ra bakal ana. Aja sira durhaka nganti wani mring wong tuwa. Umpama
umpama wong tuwa nganti duka aja mbok wales duka aja gawe lara atine wong tuwa dadi anak kang utama apa kurang jasane wong tuwa bunga susah rekoso wis dilakoni eling mbok ya kowe eling lagune niki gampang ditampa to nggih. Nah, lagune ngoten niku mawon pun ngelingne awake dhewe ben ora gampang panik karo wong tuwa, ben ora kualat kaya jambu mente. Bahaya. Lagune lagune Kang Slamet barang iso. Aku iki tukang tambal bar. Tambal ban kok tambal bar. Pun lagune sing religi. Bapak Ibu sekalian, wong matur ini biasanya menyampaikan pesan-pesan hukum-hukum dan hukum-hukum tidak mudah dipahami sehingga orang itu sulit untuk menerima. Mulane carane metodene ibu-ibu pengajar guru-guru yang muridnya kan mesti nganggo metode biasanya tidak nembang. Nek dituturi angel apalan angel tidak nembang. Nek tidak nembang iki ngampek tuwek malih eling mawon. Wong kula tesih kelingan nalika sekolah. Diulang kali guru kula TK niku tesih kelingan. Siji loro telu astane sedeku mirengake guru menawa didangu papat nuli lima lenggahe sing tata aja do sembrono munda ora bisa sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu sekalian, sedasipun kawula pengin jagon kalian jenengan matur ingkang langkung kathah. Ning sajatosipun kula pun matur samu barang niku sebenarnya sampun ngantos ngluwi wates. Dina meniki sakniki kantun ditutup donga nggih. Didongani napa mboten Mbak Lurah? Dongane nggih sibaku dongane niku krana Bapak Ibu sekalian dongane pengen mandi napa mboten? Nek pengen mandi wonten syarate sing sepisan sing nembe omonge nyuwun tulung kenter sak wetawis nggih. Nah si omonge lereng si piantun kakung si nembe rokokan kula jak ngemis kenter sak wetawis. Terus nopo niku sing dahar nopo kemawon kendel sartawe jalaran iki kula jak ngemis ning ngersane pangeran adungau mugul ngibadatik donga kuwi sarene ibadah adungau sigul mukmin donga kuwi senjatane wong mukmin adabe wong donga niku pede yakin optimis nek donga kuwi iki bakal ditampa karo pangeran dadi wong donga kuwi niate aja emyeh-emyeh. Terus donga amine ran aja kulino donga sing gak ngerti maknane. Awake dhewe kudu donga sing ngerti maknane gampang nampa, gampang diyakini. Syarate mekek babakan hawa sanga mandeng putuke grana manungkulake jangga lan mustaka. Kula si mimpin dongane panjenengan sinderek amin. Nek mboten mandi donga kula, insyaallah sing langkung mandi amin panjenengan ngoten nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwali wal akhirin wa sallim barakallahu tabarakan kulli sabatina rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma
inna nas'aluka ridhakal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar ya rabbana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun manitum kharisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim ya rabbana wa atina ma atana ala rasulika la tusina yaumal qiyamah innaka latuliful mi'at bi rahmatika ya arhamar rahimin hamda sakirin hamdan na'imin hamda yuwafi ni'ama wa yukaffi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karimi wa 'azimi sultanik Allahumma karun sih mugi kinasen men terang sedaya para wali Allahumma karun sih mugi kinasen men terang sedaya para raja Allahumma karun sih mugi kinasen terang sedaya para rasul Allahumma karun sih mugi kinasen men terang sedaya para wali Allahumma innama amruhu idza arada sayan ayakul lahu kunono sadurunge jagat digelar Nur Muhammad fesono fayakun ya Rabb kula nyuwun kanthi ridho panjenengan ya Allah kula menika detik menika saat menika kula nyuwun sedaya sedulur kula wonten menika lapangan ndera ya Allah panjenengan paring kekuatan iman Islam lan ihsan kang tawakal ya Allah panjenengan paring karomah panjenengan paring maunah lan panjenengan paring ilmu ingkang manfaat ya Allah panjenengan angkat derajatipun panjenengan gampilaken usahanipun lan urusanipun panjenengan lancaraken rezekinipun ya Allah nyuwun wahyu katentreman mugi sami pinaringan ayam tentrem anggenipun bebrayan murah sandang munggah pangan sugih syukur sugih tangga sugih sedulur sugih tafakur ya Allah kalau nyuwun sedulurku ingkang kepareng rawuh menika majelis ya Allah dadosaken manusa ingkang sugih bondo sing barokah sugih ngilmu sing manfaat panjenengan angkat derajatipun slametaken uripipun slametaken dunya lan akhiratipun ya selamat urip selamat matine krana ridho panjenengan ya Allah kula nyuwun paringono sedaya akas waras kuat selamat dunya hadal akhirah ya Rabb kula nyuwun rezeki ingkang kathah barokah maslahah manfaat dunya ngantos dumiripun akhirat Allahumma inna nas'aluka bi husnul khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah Rabbana taqabbal du'a ya Allah Rabbana taqabbal du'a ya Allah Rabbana taqabbal du'a ya Allah kabulaken panuwun kula ya Rabb Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam subhana rabbil rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu sekalian, para jamaah ingkang minulya mekaten saha semanten saklebeting kula matur kunjuk saking para tamu sekalian para jamaah sedaya wonten kilap lan kirangipun lepatipun sepeda malih dalem nyuwun pangapunten kanthi sedaya kekirangan. Kula namung saged nderek muji donga mugi-mugi sedulur kula wonten desa Ndera mugi-mugi dipun paringana akas waras kuat selamat donya hadal akhirah krana ridhanipun Allah amin ya robbal ngalamin. Sekedap panitia saya ucapkan terima kasih mudah-mudahan membara guna dan manfaat menjadi amalan yang kasanah sehingga mendapat balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Tidak lupa dukungan kami segenap para bancer dan muspika muspida yang sudah membackup keamanan pada malam hari ini mudah-mudahan menjadi amalan yang hasanah membaca balas dari Allah Subhanahu wa taala. Dukungan kami sound system yang sudah nopai memberi kelancaran pada malam hari sampai penghujung pengajian ini mudah-mudahan menjadi amal yang baik. Saya doakan mudah-mudahan tukang sone karo sinunggu tak dongakne munggah swarga. Allahumma amin. Sedulur-dulurku anak-anakku adik-adik kabeh jamiah sholawat menika muga-muga saya doakan mudah-mudahan menjadi ahli jannatun nami Allahumma amin. Bapak sekalian mekaten ingkang saged kita aturaken kanthi atur pungkasane kula kagungan parian mangan pecel lawe gerih nek wis kesel ayo ndang mulih mangan gethuk lawe gerih nek wis ngantuk ayo ndang mulih anak kethek menek wit kluwih nek seneke wis entek ayo ndang mulih kabeh parian tiba mulih berarti betul-betul wis wayahe mulih yu painten keberkahan boto takjak berobat nyang Kartosuro. Sekap semanten atur kula menawi lepat nyuwun ngapura nggih nyuwun donga mengke sekedap malih kula nyuwun pamit amplop pendang Aku lu qouli hadza wastaghfirullahaladzim innahu wasamiul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.